Jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Total muhtaramin, para bapak, para ibu, para rawuh rahimakumullah. Pertama monggo kula lan panjenengan sedaya kata-kata puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sedaya taufik hidayah lan inayah ingkang sampun dipun paringaken tumrap kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya niku wau dadosaken kula lan panjenengan sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kekali selawat dan salam mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ngenjang ing yaumul jaza, ing yaumul qiyamah, kula lan panjenengan sedaya saged kekempalan malih wonten Jannatul Naim sarana pitatuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nerusaken pembahasan sing wingi yaiku mengenai masalah kelebihane menungso niku mikir napa. Yang kedua, wa fikratun fi ala ilahi ay fi ni'matil lati asbahuha alaina wa atayahu allati awsalaha ilaina. Yaiku memikirkan tentang kenikmatan-kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kalau misalnya kula lan panjenengan sedaya pun saged mikir kados ngoten niku, nanti akan melahirkan al-mahabbah wasyuk. Yaiku yatawalladu minha al-mahabbata wasyukra. Nanti hasilnya rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasa syukur kita terhadap semua anugerah yang telah diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang terjadi pada kita seringnya kita itu melihat kekurangan kita, melihat kesedihan kita, tetapi tidak melihat anugerah yang telah diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh misalnya kula lan panjenengan sedaya misale ayame mati mawon utawa bebeke mati kena penyakit, kula lan panjenengan sedaya pun kesu-kesu, kula lan panjenengan sedaya mboten trima, kula lan panjenengan sedaya misu-misu dan lain sebagainya. Tapi kita tidak sadar bahwasanya berapa banyak kenikmatan Allah Subhanahu wa taala yang sampai kepada kita. Bahkan kita tidak peduli dengan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bahkan mungkin penghargaan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sama sekali tidak ada penghargaan sama sekali terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek saumpama dipikir-pikir, banyak sekali anugerah Allah, kenikmatan-kenikmatan Allah yang sampai kepada kita, tapi kita tidak menyadari bahwasanya itu anugerah, bahwasanya itu kenikmatan dari Allah. Contohnya nuwun sewu, bukan hina. Contoh kenikmatan kentut kemawon.
Nggih. Kayane ino kentut, tapi itu kenikmatan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Jal kula lan panjenengan sedaya misale mboten saged kentut misale sedina bae. Nggih. Rekasa. Arep nindakaken napa-napa nggih rekasa. Mung kayane sepele kentut. Tapi kalau misalnya nek niku mboten didalaken kula lan panjenengan sedaya rekoso nang awak. Itu juga merupakan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi sama sekali nggih kula lan panjenengan sedaya boten sadar nek itu adalah sebuah kenikmatan. Meskipun cara ngetoknoe nuwun sewu kula lan panjenengan sedaya mboten asal sak-sake. Nggih, kudu lihat situasi dan kondisi. Teges kula lan panjenengan sedaya kudu duweni sopan santun. Contoh lagi, nikmat yang tidak bisa ditawar lagi misalnya kula lan panjenengan sedaya saged ambekan misalnya. Nggih, kula lan panjenengan sedaya saged ambekan. Nuwun sewu. Jal diitung misalnya. Kula lan panjenengan sedaya misalnya nuwun sewu nyedot nafas kados ngeten iki tok. Niku kinten-kinten nek diitung-itung kinten-kinten enten seliter oksigen. Sakmangken panjenengan tanglet teng rumah sakit Banyumas. Harga seliter oksigen niki pinten? Nggih, harga seliter oksigen niki pinten? Kira-kira lebih dari 20.000 bahkan mungkin 25.000. Nek saumpama dikalekno kali nafas kula lan panjenengan sedaya tiap dinane nggih 1 menit misalnya 24 kali nafas misalnya ambil keluar nek dihitung per jam terus kemudian bendino pinten. Dados kula lan panjenengan sedaya kenikmatan oksigen saking Gusti Allah niki babar blas mboten tumbas. Padahal kenikmatannya luar biasa saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ngoten kula lan panjenengan sedaya nek dicoba sithik mawon kali kok dicoba misale lara untu misale pun sambati mboten karu-karuan. Nggih, sambati mboten karu-karuan sapa bae dikesuwi terus kemudian ora terima karo keadaan dan lain sebagainya. Keranten niku sepeda malih monggo napa? Kenikmatan yang telah diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala disadari, nek wis disadari disyukuri, ngaturaken panuwun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek kula lan panjenengan sedaya saged mikir kados ngoten niku, insyaallah jadi hambane Allah sing pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, mempunyai rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa ta'ala wonten Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek kula lan panjenengan sedaya kepingin ngitung nikmati Allah, nggih, tumrap kula lan panjenengan sedaya insyaallah boten saged ngitung keranten napa? Keranten akehe kenikmatan sing diparingaken tumrap kula lan panjenengan sedaya. Anake sehat-sehat misalnya. Nun sewu, jenengan saged dahar itu juga merupakan kenikmatan saking Allah. Jenengan saged sare itu juga merupakan kenikmatan dari Allah. Iki ketone sing cilik-cilik, sing sepele-sepele, tapi justru sing cilik, sing sepele niki kadang kula lan panjenengan sedaya boten mikiraken kalau misalnya itu sebuah kenikmatan, sebuah anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Dados monggo kepripun anugerah akal yang telah diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala niki digunakaken. Sepindah malih anugerah akal yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala niki digunakaken. Nek ana wong napa? Nek ana wong ngeluh terhadap perbuatan kita, kula lan panjenengan sedaya nggih kudu bisa kok koreksi.
Kudu bisa koreksi niku wong sing duweni akal. Ora mung nafsune sing dijokno, wong aku seneng kok. Wong aku seneng kok ganggu. Yes men. Nek seperti itu adalah orang yang menutup hati. Sepindah malih menutup hati akali mboten di jalan-jalanaken. Nah kepripun kados ngoten niku? Dosa. Sepindah malih dosa. Angka 3 wa minha fikratun fi wa'dillahi ta'ala yatawalladu minha ar-rahbatu fil akhirah. Kula lan panjenengan sedaya mikir tentang janjine Gusti Allah. Sepindah malih berpikir tentang janjine Gusti Allah. Nek kula lan panjenengan sedaya nggih kersa ngangen-ngangen apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nanti dampake efeke kula lan panjenengan sedaya niki seneng kali urusan akhirat. Sepindah malih seneng kali perkara akhirat. Napa janjine Allah? Nggih kata wonten Al-Qur'an, nek kula lan panjenengan sedaya nindakaken amal saleh, nggih Allah akan memberikan balasan yang setimpal terhadap napa amalan ingkang kula lan panjenengan sedaya tindakaken. Dan Al-Quran misalnya wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Contohnya misalnya wal asri demi masa innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia, innal insana setiap manusia itu pasti dalam keadaan merugi. Sinten mawon teng donya niki mesti rugi. Ning wonten siyang sing boten rugi. Sinten niku? Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Orang sing iman lan nindakaken amal soleh niki tiyang ingkang boten rugi. Nek kula lan panjenengan sedaya saged iman teng Gusti Allah, insya Allah semua amal ibadah kita, semua perbuatan kita, semua tindak tanduk kita ini akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan catatan apa? Iman. Kula wingi ningali berita dados wonten presiden-presiden teng dunia ini nggih itu tidak mengambil gajinya, hidup sederhana, bahkan nun sewu. Semua hartanya terus kemudian diberikan kepada fakir miskin di negaranya. Saya napa mboten perbuatan sing kados ngoten iki? Saya. Tapi nek kalau misalnya tidak dilandasi dengan iman kepada Allah, tidak akan mempunyai nilai apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih, semua perbuatan baik yang tidak dilandasi oleh iman kepada Allah Subhanahu wa taala tidak akan mempunyai nilai apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan mempunyai nilai di hadapan Allah. Dia akan mempunyai nilai akhirat. Dia akan mempunyai nilai yang nanti akan berdampak pada pahala kalau misalnya disandarkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bejo-bejo niku kula lan panjenengan sedaya. Lho bejo kepripun? Nggih, amal sithik. Nggih. Kalau misalnya itu disandarkan teng Gusti Allah pasti akan bernilai ibadah. Jangankan
salat. Kula lan panjenengan sedaya sare bar kerja kesel sare niat ibadah, insya Allah akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min amalin yatasawwaru bisurati a'malid dunya wa yasiru a'malal akhirah bi husnin niyyat. Kam min amalin yatasawwaru bisurati a'malal akhirah wa yasiru a'malad dunya bisu'in niyyah. Banyak sekali amalan-amalan yang seakan-akan amalan tersebut seperti amalan yang sifatnya hanya keduniaan saja. Tapi kalau misalnya dilandasi dengan niat yang baik, maka amalan tersebut akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan misalnya nyapu-nyapu, asa-asa, ngresiki omah, masak, apa malih, ngedusi anake dan lain sebagainya, dilandasi iman teng Gusti Allah, dilandasi ikhlas, dilandasi krana Allah, maka akan menjadi amal ibadah yang nanti akan berdampak pada akhirat kula lan panjenengan sedaya. Terus napa malih janji Allah wonten Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala ngendika, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, adapun orang yang memberikan sebagian hartanya di jalan Allah, wattaqa, dan dia bertakwa kepada Allah, wa saddaqa bil husna, dan mensedekahkan dengan baik, fasanuyassiruhu lil yusra, maka Allah nanti akan memberikan kemudahan orang tersebut dalam hidup, baik itu kehidupan di dunia maupun kehidupan di akhirat. Lah nek kados ngoten niki ndadosaken kula lan panjenengan sedaya seneng oleh nindakaken amal sae. Niki ngendikane Allah wonten Al-Qur'an penting niki. Wa'adallahu alladziina aamanu minkum wa 'amilus shalihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladziina min qablihim. Wa'adallahu alladziina aamanu, Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman di antara kalian, minkum wa 'amilus shalihat, beriman dan beramal soleh, la yastakhlifannahum fil ardi, maka sungguh Allah akan menjadikan kalian pemimpin di muka bumi. Kama stakhlafal ladzina min qablihim, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka pemimpin sebelum masa-masa engkau. Dadi nuwun sewu, amal soleh yang kita lakukan niki berdampaknya tidak hanya di dunia saja, nanti di akhirat berdampaknya tidak hanya kita, tapi juga nanti anak cucu kita mempunyai dampak amal soleh yang kita lakukan. Terus kula lan panjenengan sedaya nuwun sewu nek kepingin keturunane dadi wong apik, keturunane dadi wong soleh-soleha, kula lan panjenengan sedaya dedhi Gusti Allah nindakaken amal soleh-soleha, insyaallah nanti akan berdampak pada anak cucu kita. Oleh karena itu nuwun sewu, nek saumpama ana ada nuwun sewu teng Jawa niku ana unen-unen kados ngeten iki. Wong iku kudu dideleng bebet bobote. Lha nggih, keturunane wong sing iman napa mboten, itu nanti akan berdampak juga pada keturunan. Itu nanti akan berdampak pada keturunan. Enten sing ajeng ditanggaltaken monggo.
enten sing asing ditanggal-tanggal. Nah, terus monggo dua hal yang hari ini yang sak niki kula lan panjenengan sedaya ya yang dibahas yaitu mengenai merasakan berpikir tentang nikmat Allah, anugerah Allah nanti yang sudah diberikan kepada kita, insya Allah nanti berdampaknya pada rasa syukur dan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kados nuwun sewu panjenengan nek saumpama kepingin syukur teng Gusti Allah, kepingin nggih duwe mahabbatan Gusti Allah, maka anugerah-anugerah yang diberikan Allah kepada kita nggih niku kudu dieling-eling, kudu dirasakno, kudu dieling-eling lan dirasakno. Yang kedua nggih niku tentang janjine Allah yang sudah diberikan kepada kita, nanti dampakipun kula lan panjenengan sedaya mesti seneng perkara akhirat. Jadi nek ana pertanyaan kepriwe carane nek kula lan panjenengan sedaya supaya seneng nggih, supaya senang terhadap perkara akhirat, nggih kula lan panjenengan sedaya kudu nggih ngerteni janjine Allah Subhanahu wa taala tumrap kula lan panjenengan sedaya. Contone misale nek kula lan panjenengan sedaya sedekah, infak dan lain sebagainya pasti akan dikembalikan dengan berlipat ganda. Niki janjine Gusti Allah tumrap kula lan panjenengan sedaya. Dengan catatan yakin. Sepindah malih dengan catatan yakin, tapi nek mboten yakin insyaallah mboten bali. Yakin madhep mantep teng Gusti Allah. Nggih, napa sing dingendikaken Gusti Allah pasti akan terjadi, nggih insyaallah. Nggih mesti akan terjadi. Sampun nggih. Enten sing ajeng dipun tanglet-tanglet. Nggih, sekedhik mawon mudah-mudahan nggih sekedhik dilampahi, dilakoni, insyaallah dadosaken sae daripada kula lan panjenengan sedaya bahas sing oke-oke malah dadi kelalen. Cekap nggih. Ya mugi-mugi muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring taufik, hidayah, ridho lan maunah saking kula lan panjenengan sedaya lan mugia saged manfaati tumrap diri pribadi kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula lan panjenengan sedaya lan masyarakat sedaya ala hadiniya al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yen ngapunten mbok menawi wonten kelentah-kelentah kula salah atur kula. Wallahul hadi ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng. Terima kasih.